Pada sore hari ini, Lur, kita sedang berada di warung mie ayam milik ibunya. Nah, di sini kita akan melihat bagaimana tutorial cara memakan mie ayam. Nah. Jangan mengganggu saya makan. Jangan mengganggu saya makan, katanya. Nah, disembur sama dia. Duk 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 duk. Wih. YouTuber yang terkenal tentunya tidak asing ini. Nah, iki lur. Gede nih lek anu mie ayam lur, ora apa-apa lur. Ben sesekali ketok lek diupeni. Nah, lur. Mulih kerja ora ngejo kok cethuk ning dalan. Tak enggoki lur, tak target mie ayam saiki. Kudune iki aku sing target ya. Nah, kudune sing target Mas Agus. Apa iku alik ya? Malah tua. Wes lagi lur. Kok dokter wajah lur saiki. Ayo. Pi hasil. Hasil wajah lele elek piye? Lah ya ora makaro lagi lur. Dokter wajah hasilnya ngene lur. Wi. Nah, iki koyo ngene iki. Jajan. Wes, wes dudu artis ning bukan artis tapi yo lek perawatan yo pagah artis. Jenenge perawatan. Nah, iki lur. Bayangno, pesenane iki piro? Mie ayame rong mangkok. Jarene sapa? Iki rong mangkok, buke wis jukone rong mangkok kae lur ya. Nah, iki lho. Iki sing pesen lah kae mangkoke nek loro lho kae. Nah, kae. Ning aku ndak lur ya, aku mek ngampiri mek eruh. Eruh blegere lintang iki tak ampiri ternyata mangan mie ayam ngono lho. Ngono ya ora tawa-tawa. Malah kene sing dipalak. Ya kudu. Piye sing kok palak? Tengok pala siapa? Aku malak apa aku malak? Aku malak. Ah, sing bener piye, Lur? Kudune sing malak kan sing malah sing ngene ya, Lur ya. Iki iki mbuh mang teko ngendi sangkane? Nah, kok cethuk menungso iki? Ya, terus apa kuwi ngecek untu? Nggih, ganteni iki. Wah. Lek ngeri. Iku lek dicokot. Aduh. Bayar utang ning Hadira. Terus, bayar utang ngecek kulit karo facial. Nah, iki jareke boyoke yo arep njaluk servis lho. Wes, sik keri lungo. Sik keri, sik loro kabeh. Berarti grep ya karo Mas Teja aroma melati wangi. Nah, kowe tak grep ya malah tak coyo nang ndek kuwi. Ngono ki malah. Baksone wonten, Bu. Wah, iki pesen bakso barang nggur jareke. Lah iki. Lah ngene kok awake ora oleh bedah. Lah wong ngombenane kaya ngene iki, jajal. Ngene iki arepe mijet aku ya resep lintang ya mandek ta iki. Wah, lah niki. Ha, iki lho, Lur. Wis sakare mangan. Ah, wis. Ya wis, iki kaya ngono iki. Kuwi sambeli enak dhewe. Wah, lah iki, weh, weh, weh. Menungsone kaya ngene iki. Beo, piyo, piyo. Marai bedah, marai lemu ya iki. Duwe sing marai lemu ya. Wis ben ditutung nek mangan baik, aku. Baik, pergi pergi. Aku yo tak mulih, iki yo arep nek garapan mijet. Wis ngono ae. Ketemu neh, cuk. Bakale saya dhewe tang yo mesti tak garap boyoke. Mbuh kapan? Cak jan. Dadah. Dadah.